Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh. Suguh gupuh lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga luar ya. Luar biasa sekali. Nek nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih laras wonten rawon, kerupuk, capar, daging. Ya kuwi sak anu kowe. Cah yo sembrono. Yo sak piring. Sing karep iki maksudku sing dikarep Mas. Sing dikarepke maneka warna ku yo kejaba ana rawon mau yo ana asem-asem. Terus garang asem. Terus ana opor, sate. Bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok tak aku karo nek kuwi mang. Lah ya, kok aku ora nyawang lek nek kowe mau. Dede lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Dik Lintang, niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kanjat nggih menika Mbah Kastur. Wis jenengan satu kali lagi anu sesideman. Oh nggih. Nah, Tadi adik juga request sinarengan juga Mas. Nggih, nanti iki mumpung cek gamelan. Oh nggih, gamelan. Mumpung cek gamelan, sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye kae? Oh, ngoten. Terus tresno sesideman. Oke. Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. Urip ana kota gedhe kawita tukane di sini. Senadyan sesi
perpisahan Sulistia Tari Wangi Samudan Liwat Senetian wasli ngeser Yos waku aku isih mampu Mongko kowe bocah Setian bocah guna kadungo Jiwa ragaku kok terang kahormatan membro karo pinggo ono kutha kowe tak tukane apa-apa baik senajan sesideman masih kasempatan Dek Lintang duduk dulu istirahat dulu Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Alhamdulillah. Niki wau karya besar Ki Haji Syukuran Suwanda. Leres saking Blitar. Blitar. Sisi Deman. Disambi karo sinden-sinden Astabrata ya, Mas Luar Gareng. biasa gandeng menika ya moh kalah dasare sindene Astabrata ya nom kabeh Amin. menik-menik cilik-cilik ayu.